Emangnya ana ula dhuwul? Ana. Nyokot udel. Dagelan paketan ngono dhuwul nyokot. Udel sak ngisore sithik. As. Oh, kowe. Tatin. Lah ya kaya nek lahiran ngono ka lho, nek Bagong gawe. Ya. Sinden sok nek cangkeme cemplung traka ming tatin. Sinden omongane waton clekap-clekop ora. Lah ngapa to? Kaya omongane clekap-clekop karo juragan ra ngajeni. Wis kuwi dosane ora. Lah juragane ya atose ramom nek karo anak buah. Apa digodhog? Kaya beton wae digodhog. Nggon aku du beton.